Jegar saking sanggar pamujan, jegar saking sanggar pamujan risang bopo, risang bopo jumeneng wonten madyaning papan pagelaran agung. Risang bopo tansah mamintung kanugrahan Gusti Kang Maha Kawasa. Muri rahayuning para putra-putra kang sami mekar hayu, rahayu, rahayu kang samiya pinanggih. Wah, raga Sri Manunggal Budaya. Gegarane risang bapa, gegarane risang bapa salapating ngadeg nutupi babahan hawa sanga. Amata aji ponco ing driya amandang pucuk ing grana tansah hamaminta marang kanugrahan Gusti Kang Purbing jagat. Amrika lesing para putra-putra kang sami mekari hayu, rahayu, rahayu kang samiya pinanggih. Wah, raga Sri Manunggal Budaya. Tunggal papane siji caritane, tunggal papane siji caritane sineneng jumangka saking madyaning sasana pagelaran agung. Lamun ing risang bapa sampun samapta gati syaga ing giri lamun Cinandra saking Mandrawa jegegrek kadya lintang Bima Sekti kang lagi nyewektu Tenabraja ing tengahing samudra. Wah, raga Sri Manunggal Budaya. Iya, agar cah bagus. Generasi penerusipun budaya Jawi, Sri Manunggal Budaya.
Dal saking sasana busana lamenika juting para kadang putra Han Rasuk busana nitih turangga para kadang Sri Manunggal Budaya ngabarkan para prajurit ingkang nitih turangga nyuwun tambahi pangestu mugi para kadang putra punika dipuntembehaken saking sambikala ugi saged nuju prana dhumateng penggalih Handika sami. Inggih para kaseputri sampun pepantir inggih punika para putra-putra saking Seni Tari Kuda Kepang Sri Manunggal Budaya sekawan cacahipun sampun samapta gati siyaga inggiri ngaturaken Tari Kuda Kepang sak kembaran. Mugi Tari Kuda Kepang sak kembaran samangke saged dadosaken syukur ananing penggalih katur Handika sami. Ing dalu punika tansah setya tuhu amirsani pagelaran Seni Tari Kuda Kepang Sri Manunggal Budaya sik disawer sik. Heeh. Jatenan gak ya. Matur suwun Bu. Nggih. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi rejeki jenengan dipun gantos luwih kathah kalian Gusti Kang Maha Kawasa nggih. Bos Bawang nggih, Bos Bawang matur sembah nuwun. Kula angsal bisikan Bos Bawang nggih. Matur sembah nuwun sanget. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih. Mugi-mugi wonten turahane. Jatenaken. Mboten nika namung anu mawon kok ya. Lah kok bablas. Nggih, matur sembah nuwun sanget Bos Bawang nggih. Sampun paring bebungah dhumateng para putra-putra Seni Tari Kuda Kepang Sri Manunggal Budaya. Sawer malih Pak, nggih matur sembah nuwun. Niki bapake Mas Bambang sanes. Oh sanes nggih. Matur sembah nuwun Pak nggih. Sampun paring bebungah dhumateng para putra-putra generasi penerusipun Sri Manunggal Budaya. Dalu punika dipun regengaken kalian Anggara Audio Sound System ugi dipun sengguyung kalian Borneo Channel Repal Official nggih. Monggo Pak Borneo Channel ngopi mriki. Sinten malih Bu? Matur sembah nuwun Bu. Yang di belakang monggo kalau mau nyusul nggak apa-apa. Matur sembah nuwun Bu nggih. Jantenan gak ngerti ngono aku joget pertama Pak. Pokoknya ngerti gini aku mau joget pertama dandan pokoknya. Oh tambah malih. Sinten malih Mas Bambang menika? Ibu jenengan? Oh nggih. Matur sembah nuwun Bu nggih. Mboten saged kula sebataken segala-segala ngaturaken matur sembah nuwun sangat. Semoga rezeki jenengan diganti oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Sampun. Ada lagi apa enggak? Kayaknya di belakang itu mau nyawer kayaknya. Sampun, dereng. Oke. Matur sembah nuwun dhumateng Bapak Ibu nggih sampun paring bebungah dhumateng Seni Tari Kuda Kepang Sri Manunggal Budaya khususipun dhumateng para putra-putra ngaturaken Tari Kuda Kepang sak kembaran punika. Mugi Tari Kuda Kepang samangke saged dadosaken panglipuring penggalih katur Handika sami. Kados pundi kridhanipun para kanca-kanca saking Sri Manunggal Budaya ngaturaken sugeng dalu sugeng amirsani. Mangsa nembah kang piniji karata marmo sikra bidal ondang wadya bala mangko rumahap kang para wadya hanambi dawuh ira tan wonten kang samya katon amung nangga bendi bidal iku wasana
para waraga Sri Manunggal Budaya Laksana magita kita baris biak jaga
sesorangan kalian Sri Manunggal Budaya matur suwun. Anggara Audio System Repal Official Borneo Channel. Kinarya tampa susajroning batenku wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi banyu sekara rasaku ra bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga yen wis tresna ora bisa dipisahno. Sri Manunggal Budaya Kadangkal bagus Mas Rekandes Raden Mas Bagus Permadi Candranipun para kadang Sri Manunggal Budaya ingkang aditi trungang rasuk busana tata kaprajuritan anggambarkan para prajurit saking Kadipaten Bantarane
Sri Manunggal Budaya. Lo Os Lo lah kalah. Anite Tronggo para kadang putra Sri Manunggal Budaya. Sigrak lampanya para kadang putra Jiwudra saking sasana busana lumampah tumut jeneng papan pageh Laran Agung. Ngaturaken tari kundhake pamesak kembaran. Ingkang dipun aturaken kaliyan para kadang Sri Manunggal Budaya. Iya. Oh. Aus. Lo. Aus. Oh. Aus. La tala. Aus. La. Yo tambah iki pangestu dumateng tiga sami mukya para kadang Sri Manunggal Budaya. Ingkang ngaturaken tari kudune panges kawon mriku dipun tebaken saking sapi hor. Garis bagus prayoga sing ati-ati waspadakno jangkah unggir. Kang